pripun minangkani matur sembah nuwun. Nggih, wah pokoke santenane Agnes ngadeg kembang rawe. Wah, Pripun? Rontok kabeh? ora kepiye-kepiye. Kembangi lho ya. Ora. Heeh. Ya Nduk, Cahyu matur sembah nuwun. Mugi dados panglipur sawetawis sinami kegujengan namung supados regen swasana, supeket kegadangan boten teges ngicalaken ras pakur Mas. Mbok sange. Taksih menapa ingkang kedah pun pinangkani ing wansinipun monggo. Sik, kedap. Nggih. Pangkur iki Mangke nek pantesipun mangke nggih mangke nek pantese sakniki ya sakniki wong panjenengan sik mantes monggo. Sik pripun? niki kita enten perahu layar. Oh, perahu layar. Nggih. Nggih. Perahu layar. Nun? Oh, santai. Kok nggih niki ajeng santai. Monggo. Monggo Pak. Pak Ati. Napa perahu layar sinten sik? Yo napa? Monggo sinten? Kur mawon. Oh, Kur. Nggih. Sinten? Sedaya napa nyalong? Wah, kok Sedaya. iki malah komandan ngisor sing sedaya. Nggih. Monggo. Kawan. Gansal 678 Sedaya jumeneng supados perahu layar lendayung men cepet tekan pinggir. Monggo. Anggere 9 iki rak cepet. Bubyuk. 10 kowe. Monggo. Iya, arisane nyeket kok nyatus. Ini jan kaya PKK arisan. Mbah Waluyo. Dalem Disiapke riyen barisane. nggih. Pasukane iki akeh lho iki. Siaga kyo. Apa kuwi? Siagra. Oh. Pasukin. Pasukan, kok pasukan? Lah wedok. Ayo arti siate, heeh. Siaga kyo. Ri dudo. Hah? Apa kuwi? Mburi kudu padha. Rep ya dudo. Hah? Ngarep ya kudu padha lho ora apa. Lah kepiye kok kudu le madake pripun? Kok ton bergonjul raja sing rumangsa ora padha rada mundur. Le madake pripun, Mbah? Lah niki Kepiye kan pripun? Kowe iki rada maju men padha ro kono lha kowe mundur. Nah, lho. niki pun ta niki? Oh, wis pas, wis. Pun sami to? Iki ngarep padha ning mburine jonjang anggere ngene. Ya wis sakne kene. Kel wajudi. Hah? Napa niku? Sikil kiwa maju sithik. Ngantuti. Saru. Sing tengen nututi. Toreng sih. Apa? Mata merem sisih. Contoni. Wis gak wis to komandan kok nyontoni. Toreng be. Mata merem kabeh. Do merem. Oke, do merem ora adohan wis do merem ora anu wis. Kesempatan. Oh. Trike jebul ngono kuwi to trike iki. Lah ya nek sing jenenge aku ki anak pengusaha ki ya usaha. Oh, iya. Sebentar si Komo mau lewat. Matur nuwun, Mbah. Sehat-sehat nggih, Mbah. Sehat, Mbah. Sehat-sehat, Mbah. Siaga kyo. Sing ngerung. Hah? Sing kene urung. Ya urusane kono kok. Ya wis. Bang.
Uyar. Nembang perahu layar. Sirolu. Iya, monggo matur Mbah Nuwun. Sik nduk kowe keri sik, ya. Monggo naik sana kowe keri sik. Arepmu ki apa? Wah, aku bareng juga perahu layar goyang ke bokong. Kabeh ya sip. Kompak mboten ta niki, Bang? Wah, iki terangan iki mbiyen penyanyi dangdut aku kelingan. Kalingan to Barang sampean. ya. Lho goyang ning piyungan ki bokonge tekan Magelang lho sampe. Lah koten piungan tekan Magelang lho. Iki mau coba tak ini dentanget, tak ini dentanget, ya, wah. Ngaten iki. Heeh. Suarane ngalahke kendang. Lah pripun suarane pripun? Kenang. Yo Wahyu, kendangmu meneng to kowe nyuwun. Ayo, Nduk. Pripun? Kowe goyang meneng kowe, goyang. Oke, goyang. Aku sing kendangi. Musik. Ora usah nganggo musik. Kowe iki obahku wis kemut musik. Ayo. Wis marono goyangono. Mekaten musik ya ngoten. Tak mute, entah dulu Kakok. Wis. Lah pripun niku, Bang? Wis. Kaya kodok Kok suarane? Ora. Aku suarane beda kene ndangdutan kok ono ubyuk-ubyuk. Ya. Matur ya Nduk guyon-guyon, main gayeng ya Nduk ya. Ya ampun munggo riyen. Nun. Ampun munggo riyen. Ampun mundur riyen. Ora entuk lungguh sik. Sene sik. Maju nang kene. Oh sik. Bokongmu ki lho. Bokong. Lah Kene, kok kene. Alah, Ora, ketutupan. Lho kok muni mak mbur. pripun? Kowe tengah-tengah, heeh. Wah, jan. Kepiye Pak nek kok hahu-hahu. Aku ki semrepet gendung. Wis iki anu kowe. Ngapa Mbak Cangik iki? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katrenan ora ninggal Nggih. arisan lho. Ditambahi napa mboten? Ditambahi. Dikatani. Ayo. Ah sinten? Ya ayo. Yo, ayo Kak. Matur nuwun, Pak. Mbak Sorin, Pak. Ayo. Ya, sampun. Matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Niki wau wonten pamundutan Kadong Tresna saking Teguh TKI Gabon. Nggih, mengki dipun aturaken wonten gara-gara. Oh nggih. Iki ndak wektune selak ngoyak-ngoyak. Nggih. Kula tak mandhap yen mangke
Gara-gara minggah malih. Oh nggih nggih siap. Nggih. Mangke ampun malih nggih kula gara-gara teng mriki nggih ora. Nggih. Aku. Gara-gara tak anteni kok ora dunggahke aku malah nglipus. Awake dhewe ngerti jalure rek ya kek. Nggih, monggo pun Nggih. lajengaken. Nggih. Nggih matur nuwun. Nok piye mak? Iki wis wae leren seneng-seneng. Seneng-seneng ki ana watese. Ora apik nek karekean ora apik. Yo. Saiki kepiye? Loh, biasane neruske lakon. Neruske lakon, heeh. Ayo mak tak derekke. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukmaya winayu ing sepi sinimpen telenging kalbu. Bambu kening marana talen saking weplayape ngaluyup. Pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati sinegek semanten genti kocapa ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawening asta ingkang pindha kumleweting dwaja akarya kagating kalih para putra solahnya sepating beber pating bludake minong bludakaning daratan. Micel saking jroning praja mapan ning madyaning aloka kundang ing prawadya saweka pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha Colodyan Sri kawuryan Romo Kyai kepareng ingkang putra pun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Kanjeng Rama. Piye Pak? Aku ya nyadung dawuh apa wigatine panangkilan mau iki? Wah, Gatot Antarja lan kowe Antasena nggih wonten timbalan dawuh Romo Kyai wonten dawuh Romo Kyai. Piye Pak? Ana apa? Kok sajak nyolowadi? Ana apa kok nganti gembrobyos kaya ngono? Wah, ngerti ya Kir. Kalenggan iki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange pusaka Jamus Kalimasada. Kyai Jimat pusaka Jamus Kalimasada ical ya ilang. Nanging manut dawuh pangendikane wakmu Kresna. Ilanging Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling. Menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra? Wah, iki abot merga manut dawuhe Kresna kakangku.
nyolong Jamus sing wis wani nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe mongko bapakmu ya wis aguh dipasrahi nyekel malinge lan ngukum pati kula aturi ngendika sinten malingipun nggih sinten malingipun Rama Yai sapa Pak sing dadi maling Pak wah jebul malinge adimu Tanjung Anom ya Abimanyu Yai, menapa mboten glentu pamireng kula. Kados mboten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka. Maune dhewe aku ya ora percaya. Wah, nanging dawuhe wakmu Kresna. Kasunyatane pancen mengkono Gatot. Ayo melu aku goleki adimu Abimanyu. Nek pengen malinge Abimanyu, aku kudu tegel. Kakang Antarjarep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca. Nderekke Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Percaya ya. Ya jane ora percaya. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Iya bener. Bener dawuhe Pak D Kresna kuwi bener. Ning apa ya kuwi mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir lho, Kang. Lah banjur kepiye prayogane Yai? Kang, Abimanyu iki kepiye wae isih sedulur. Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu iki kepiye to? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak Allah. Dadi aja gegabah. Wis saiki ngene. Bener lan orane babagan iki kudu ditaliti dhisik. Merga iki rasaku kok cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagane kok beda. Cubriya kepiye Yai? Wis to. Saiki ngene, Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni aba-abaku. Nek tak abani lagi jedul. Lah aba-abane ngopo? Kok tak ngedruk lemah ping 3 ning jedula. Tenan. Iya. Lah banjur Dimas Antasena, aku tak nyeraki Pak D Kresna kae wis. Ayo Kang, ora usah kesuwen. Ayo, Yai. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resicah Nawisuta kamunggah kalihira ing rata. Oh, langsung mau jagat madya linuwih. Oh, lah gini iki gampang. Gini gampang anggonku blithuk para Pandhawa. Nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa.
Gedene aku ngrenah patine Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe rekodaya iki Abimanyu tak dakwa nyolong pusaka Jamus Kalimasada mongko Werkudara ya wis aguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditekoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae banjur anak Prabu Puntadewa nesu karo Werkudara. Pandhawa malah ajur padha regejegan dhewe. Oh, lah dalah. Lah, gini iki yo gampang. Gini gampang gawe rusake para Pandhawa iki gampang. Kasembadan sing dadi ancasku mung kari maturana resane anak Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem, disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Wis bali nang Sina. Kleru rak ya putuku Antasena to. Putu piye? Kok putune to? Aku iki pernahe purunamu lho. Putu-putumu. Oh iya ring purunan. Anakku Antasena ana apa kok nyeraki karo aku? Ya mung arep takon bae. Jare Pak D Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong Kyai Jamus Kalimasada. Kuwi bener. Ya pancen bener mangkono nggih. Lah kok Abimanyu mani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep ngopo ya, Dik? Waduh aku ya ora ngerti. Kaca paesanku nek batrene Antasena. Dadi aku wis ora iso ndelok kaca paesan meneh. Wah, ya wedine nek Abimanyu ki terus aneh-aneh. Terus gelem gadekke macem-macem. Ya sing cetha negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi. Kosik kok Wa Kresna iso mesthekke nek sing nyolong ki Abimanyu. Lho, Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka kaca paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambar Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, ndelok lewat kaca paesan iki kagungane Pak D Kresna to. Iya. Lah mbok coba aku tak melu ndelok. Aku lak ya wis ngomong, kaca paesane entek batrene. Ora iso iki berarti. Ora kena. Tur ya ora iso. Mergo kaca paesan kuwi ya pusaka pribadi. Kuwi privasi to sing. Tur batrene ya entek angel diuripke. Orang nggawa cas aku. Ya wis nek ora oleh ndelok ya ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Neng aku tak kepengin ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak D Kresna sing ampuh kuwi. Tudono. Keri Antasena. Keri. Lah iso keri adus. Mergo adus baterene entek kesokan banyu rusak kudu servis kuwi. Kaca paesan iso diservis apa piye? Iso. Terus berarti iki aku ora iso ndelok kaca paesan, ora iso nyawang kaca paesan. Ora iso, Antasena ora iso. Nah, aku pengen ndelok Lah Pak D Kresna ki duwe pusaka sing kaya nggon gir becak kae. Gus, kuwi dudu gir becak. Lah terus kuwi Traka, Cakra. Karang yo arang dinggo atau terus lali karo jenenge. Iya. Srambat, ora masalah. Rada nyedak Pak D. Hubung semut aku. Bar kentup sikilku kentup tawon iki mau.
Ya wis, ya wis, ya wis. Ora masalah ora iso ndelok kaca paesan. Nek Sekar Wijaya Kusuma. Kuwi pusaka sing ora tau pisah karo Pak Dikresna ya ora? Ya. Saiki tak ndelok kaya ngopo wujude kembang kuwi. Kaya ngopo wujude kembang kuwi mau tak ndelok. Durung tukul Antasena. Lagi wingi tak rabuk. Dadak dirabuk dhisik arep nganggo. Oh. Ngapusi to, aku nggawa. Anane buah naga, arep apa piye? Ana Kresna sang buah naga iki nggo ngopo? Oh, kene. Lumayan. Iki tenan ora iso nuduhke kaca paesan, ora iso nuduhke senjata cakra. Ora iso nuduhke Sekar. Apa mau jenenge? Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma. Berarti ada kemungkinan besar nih, tangane delok Pak di tangane. Ada kemungkinan besar gitu. Terus ditarik rene. Kemungkinan besar maju rene. Antasena kowe arep ngopo? Kemungkinan besar jenengan kuwi palsu, Bro. Mati. Yo. Mati aku. Antasena. Tenan ora? Dimas, iki kok yang Durna tatu kabeh awake. Lah iya bar tak ajar kok. Kang, aku ki mau wis kandha, aku wis omong. Nek perkara iki kudu ditaliti dhisik. Lan aku ya cubriya karo Wa Kresna. Lah ra tenan to iki lho wujude asline. Ana Kresna kok ambune oli campur solar. Dadi Wa Kresna mau kedadian saka Eyang Durna iki. Ya iya. Heeh. Tenan iki mulane terus tak ajar, mulane terus bidu-bidu ngene iki raine. Yen wong tuwa ora kena digugu iki senengane kok. Aduh. Antasena. Wis ya, tak pulang kae. Pulang piye? Kae Kanjeng Rama kae. Bapak wis OTW. OTW ki apa? On the way. Lah wis perjalanan ning Tanjung Anom nek Abimanyu nganti mati. Kang mbok golekno beras Kang tak piurane matane plilak-plilike. Sengit aku. Gosik Dimas. No golek beras kok ambles bumi iki. Wah ya aneh kok Yan. Nek ana kene Mbah tak golekke beras. Mengko kira-kira berase tekan kene. Matane jenengan kula jepit ngisor dhuwur. Terus dipiuri beras nang tengah piur. Gawake kalkun. Protol kalkun cedet ilang matane. Waduh. Jaya Antasena. Urung sida. Kakang tur jurung balik rene iki urung sida. Aku tak mlayu dhisik ya. Aku tak bali. Aku megah. Aku ki ngarep nyerak ora usah bengok-bengok. Kuwi wis ngenteni Kakang Torjo. Kang.
Entuk ora? Ora. Ya wis. Kira-kira entuk ya. Diajar wae bareng-bareng. Diajar kepiye Dimas? Iyalah, golek watu sing gede-gede. Apa golek barbel. Nek ora ya bedol wit. Terus durna ditandur. Piye, setuju ora? Pen mati alon-alon mergo rasa ambegan, mergo dipendem urip-uripan. Aduh, jaya darja. Jaya. Aja. Jaya. Negosiasi yo. Negosiasi kowe wis kleru wae. Ki nek nganti Abimanyu adine iki barang burimu kuwi mati piye? Sing arep tanggung jawab sapa? Ya iki karepmu kepiye karepmu? Ditekoni karepe kok nangis wae senengane. Nangis ana. Sakit. Rawan gagal otak, Mas. Tenan iki rawi aku. Wis mulane nek ditekoni sing bloko, Mbah. Jenengan wong tuwa, tur yo kene, rada rene. Gek bloko wae. Jenengan ki wis tuwa. Mbok yo ngrumangsane tuwa cenanangan. Ya aku diutus karo anak Prabu Dayutana. Ngon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mau membo dadi anak Prabu Kresna. Oh, ngono, ndak. Kok adikku Abimanyu sing kok dakwa dadi maling. Kuwi piye maksude ngono kuwi? Mereka. Aduh. Malah ngopo ge tekon iki gemes dhewe aku ngandane iki. Wangsulan, Mbah, wangsulan. Kang, mbok omongan Kang, wangsulan apa ora? Kang, bos Kang, mbok gak dibondo yo gak diterke nang ngene Pak. Ayo, Mas, ngono wae sing cepet. Cakal Kang ndak melayu. Cekali terus Kang.
Satama iki awake dhewe supaya nunggana sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna praptana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe karti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang. Lan sing dipitenah utawa sing dakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling, mestine Arjuna Werkudara padha nesu. Ya ra nggih. Banjur Damentala ngajar karo Abimanyu. Nggih, Paman. Nanging menapa sekintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun memba warna dados Kowe Prabu Kresna. Nggih, Paman. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Kadenangan anggenipun memba warna dados Prabu Kresna. Menawi samangke kadenangan pripun ora, wis aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae iki pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae wis to, aja sumelang. Ora bakal konangan nggih. Nanging Paman, kula aturi mirsani Paman. Menika Antarja nggendhong Bapa Durna. Aduh, ketha yen Bapa Durna kadahan wah. Gugu arepe dhewe. Antarja, Antasena. Mandheka. Campuh prang samya ngetali lirate welete nggoto Antasena. Ya, piye Satama? Ana apa? Lho, ngungkak Rama tur ora basa karo aku. Lah, basa iki ngopo? Nek Kurawa patut tak basani merga apa pundhenku. Lah, nek Satama iki sapa? Kowe iki dudu Kurawa, wis ora patut. Ayo. Kowe saiki sumingkira Antarja kae kene. Kon nguali bebandaning wong tuaku ya Bapa Durna. Lah Kakang Antarja ki Mbanda Simbah Durna ki sing ngakon aku kok. Merga bapakmu Durna kae pancen lupute gedhe. Mula kudu diadili. Aku sing arep milani karo wong tuaku. Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu arep diadili arep njaluk diculke. Gugu karepe dhewe ora gelem ngulungke
Bapakku kepeksa aku tegel karo kowe madya ya Antasena. Lah ayo tak ladeni. As. Mati. Batok. Sambaton Antasena. Waduh. Mati ya. Mati ya. Caca. Guri. Sirah. Cah sirah. Dodol meneh. Upaya
Antasena wong edan, Antasena wong edan, Antasena wong edan. Dimusuhke pethuke wong edan. Wah. Ayo le. Staminamu wis entek. Banting pisan mecedel. Alah muni gayane. Dur, tangi dur. Nah, kowe iki ya diantem pisan kowe kok ya semabut. Dur, tangi rene. Dur, tangi. Lho lah toke. Kau. Dur, tangi dur. Aku di live kok iki. Dur, tangi. Yuk, tangi ya. Tangi. Wah, Antasena kurang ajar. Kurang ape. Kabat to kene. Wah. Halo babu, halo babu, halo babu. Lho, Man. Kalau acting Man. Biangane minggat tok ya. Dur. Yo jawu, Man. Yang jawu. Aduh, ra yakin aku. Wani maju brang. Muncuhe cinten. Cinten muncuhe, Mang. Nek muncuhe cilik-cilik gelem coba maju. Aku mau weruh musuh sing apik. Ngen pamit. Lah kena iman mau, Man. Dede. Kowe iki aku ujung-ujungmu, aku njek mucuhku jayane apik. Jarine sapa? Jarine Ceguni. Dilek ana rono. Ya tekan kene, Mu. Coba kenalan dhewe, jare golek musuh sing apik. Siapa namanya? Dewa, Mas. Rodorono wae. Tunggu ning Rodorono. Siap, Mas. Kurawa, dikruyuk wae. Meng musuh wong loro e dadak. Dikruyuk lak rampung. Iya, Mas ya. Ya iya. Lah anggere iso ngruyuk mesti menang. Lah nggih. Nggih. Iya. Ora doyak. Aduh. Kene sik arep nendi? Aku tak mulih wae, ya. Ya kena mulih. Mumpung aku ora kejem, kena mulih ning kudu nyanyi. Nyanyi apa?
Nyanyo gala-gala. Ah, gala-gala niku napa? Ora ngerti, ora paham. Sing liyane. Kae sing gaspol dangak. Ah, ora ngerti. Siapa sing kicau-kicau mau? Wis sak ngertine kono, nyanyi apa? Bintangku ada 5 hingga di jendela. Bebek atuh sekali. Nek suarane nyanyi suarane apik ya? Kepo aku. Tidak terkira ini segala-galanya. Gala-gala. Oh, tidak terkira rindu segala-galanya. Kene apik. Kene apik nek iso nyanyi ngono kuwi. Ah. Happy Papi. Sanggrewe mlebu teatronik. Lantai atas sendiri. Has Papis. Mike di halo lo. Kok ya ngerti nggon ngono kuwi. Aku mbiyen gandru bapakku kok. Wah apa? Karo nyanyi. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Bisa neng muratmu nai. Bebek atuh sekali. Sunggune iso beatbox. Musuh Antasena ki ribet nggon kene. Pring, bongkot, digedhot, tiga celengan anyar dicolong mal. Nginten manten anyar dientep kala cengke. Ker seger wong lanang gak pecicilan gawe banyu kepeceran rupane ayu didol eceran. Mengendap-endap datane ora mengendap-endap ndak mung kena gundule. Lah rak tenan to. Mukti palapa sesanti jaya. Rentas malang putih belone ke. Wah aku kok mah dolane awakku dhewe to iki. Wah sehat aku kok. Ayo. Ndi Kurawa sing durung maju musuhe Antasena ngene. Nututi lah nyandek marang pun Kakang. Ya mandek dhisik, Kang. Kakang Gatot arep mateni Abimanyu tenan ora? Ya mestine ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe adi kaya Abimanyu. Kusik sabar kusik. Nek sampean mateni Abimanyu, mengko getun. Getun piye? Sebabe apa?
Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara ya kuwi wa Kresna, Dimas. Aja kuwanen. Wa Prabu Ndrawati kuwi punden. Kusik to. Sing dadi Pakde Kresna kae palsu. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi malinge. Mergane kae mau palsu, Kresna palsu. Oh ya ngono. Banjur sapa? Sapa sing wani membawa Kresna Kang? Kang Gatot di tersangane gawanan rene Kang. Aku lho lagi tok ndek. Kok wis kon nggawa tersangane Kakang Antarja maksude. Kang, rene Kang, sasanggu gamelan. Mengko dinuga karo Kanjeng Rama. Ora. Kae kleru kok. Kang, goreng Kang. Oke. Itu air keras kok mematungi. Iki mau kene dalan yuk nangis ngene iki, Kang. Heeh. Ngono tak graji sirahe mo. Ora kejum-kejum Kang iki, Kang. Cukup dicekel engko di pokoke iki nggo bukti dienggo ngendheke bapak. Yo, ngono Dimas. Iya no. Wis iki. Sawangen. Aduh. Kakang Gatot wis prisa to? Eyang Durna. Kok membo dados wa Kresna? Ya Nger. Nyeleng ngapura ya Nger. Minta tolong. Satrema nindakake dawuh anak Prabu Duryudana. Nanging Eyang Durna lepat margi sampun dakwa Abimanyu ngantos Rama ora kudara. Mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Aku lupa Ger. Aku njaluk ngapura ya Ger. Wong tuwa kaya ngono pakardine. Dimas banjur kepiye wis? Saiki ngene. Iki kowe sing iso mabur uyakan bapak. Uyakan bapak, aja nganti bapak iso tekan kesatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matura bapak, nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbah Durna. Ngono ya Kang? Ya, Rama Kyai, kula aturi kedel Rama Kyai. Kaslak doyo-doyo prapta satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu. Wah, malah to candhet. Ayo gawe budal. Mangke rumiyin. Rama Kyai. Namung badhe caos atur Rama. Mung menika dereng klajeng kelampah. Kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput kotok belani. Mbok ayomi
Aja wayomi, aja mbok dombani. Mboten wateges kula badhe ndumanipun Abimanyu. Nanging babakan ijalipun pustaka Jamus Kalimasada menika jebul undharaning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat. Ih. Nawangkasu nyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang mimbawarna. Menika sanes Wa Dwarawati. Kresna kakangku to anggep palsu utawa salah kedaden nggih kasinggihan. Menika jebul panjal maning mengsah. Banjur sapa sing dadi Kresna mau? Ih. Kula sampun nekseni piyambak. Nanging nuwun sewu. Nuwun sewu ingkang memba dados Wa Kresna. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.